Hei Mbak Win, sampai lo iki utang Mbak Farida dah. Utang apa to Mbak Yu? Sampeyan kula tekan ndi? Status DE iku yo, sak buktine sampai transfer Mbak Farida 500. Utang 1 juta sik bayar 500. Ya Allah, kok ono? Ya jelas lah bukti transfer dong Mbak Farida lho, kapanane kula nyelang aku duit 500 ya. Tak transfer, tak kirimi. Ning HP kula ya ono buktine. Iku justru aku sing nyelangi Mbak Farida, kudu aku sing bayar utang. Tapi captionnya DE lo ngene, utang 1 juta sik dibayar 500. Astagfirullah, kelakuan Mbak Farida kan yang pancet ae. Wis nyelang diselangi malah aku sing difitnah. Tapi lu statusnya gak metu nang nggonku, Mbak. Privacy berarti. Apa Mbak sampai ngene ku kan ono Mbak, nek jane sampai bener lho. Iya. Salah saya mari ngene tak parani nang omahe ku Mbak Farida. Wis Mbak mari ngene tak parani Mbak. Sampeyan ya sepatu sopo? Iso-iso ngomong ning status jarene aku sing nyelang duit. Bukannya sampean sing nyelang duit aku terus tak transfer iku. Kapok tak disiki, sama saya gak dibuktikan. Makanya iku wong rone iki saiki sama sing diutang aku. Ya tapi ngono ku gak ilok Mbak, aku sing nyelangi sampean kok malah aku sing elek. Meneh-meneh nek sampean boto gak ngarep tak selangi maneh. Sorry aku gak ngarep botan mbak awakmu wis mulia. Oh jarno gak apa-apa wong-wong percaya mbek fitnahane sampean, tapi Gusti Allah iku lho gak ngarah turu. Cerewet, duit 500 saya dong. Hei Mbak Win, Piye Mbak? karo kabar terbaru Mbak Farida. Kabar apa? Mari tiba. Itu to Mbak. Mlebu rumah sakit iki DE. Wapok kon alhamdulillah wasakno. Ya iku karmane wong mari nyelang dhuwit di akon-akon jarene kene sing nyelang. Wapok wis gak ngurus aku. Lah iya tapi yo sakno rek, dhek jane ketok kelaran nih. Gak sakno aku wis gagahno. Tiba nang ndi tapi sampean kok ro. Kepleset jarene Nang ndi? permas sebelah. Wapok wis. Karena kalau cara nyambangi. Enggak, katanya aku nyambangi Mbak, aku elek kok lha apa aku nyambangi. Walah, yo wes soalnya kok sore rencanane wong kan ndelok. Kejarno. Titip salam ae. Salam tekan aku waran wasakno.